Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah. Oh, gila iki wong agama liya. Oh, boleh ya mau. Ojo salah. Yo, apa? Ya. Selamat mamel. Oh, mau power nih. Enggak dah. Apa sing wong Kristen? Hang solis. Jadi aku kebutuh itu. Ya wis ngene ya wis langsung. Ya langsung ae. Langsung. Tak tutui. Tangan gua anyar. Ya coba tak bayar aku. Tapi mbuh, pindahin langsung aku rada gak enak. Mbuh gak cocok paling di awal gini. Padahal biasa nak iku. Kono meregan. Iya. Sik, ini. Iya apa ya? Hop. Oh, ini. Bentar ini. Hop lho. Iya. Kata jelas lagi. Iya. Aku ndek kanca anyar ae loro kan. Gopo ae. Sampai nih. Ada yang ngenteni ta? Ada yang ngerti bisa lo, jangan lo. Nangis ini ya. Yo, kacau jadi cai. Yo, baca. Aku mah bayi. Ya. Ini rame. Ini pakai ya. Yo. Lo Mas Joni das murid. Loh ya ketok ya. Yo iki. Wong telu tok ya kancaku ya. Mbok situ sapa lah mburi. Kok deku kopi tekan ya. Mas Joni das murid. Iya. Kenal no aku nang arek iki lho. Yo kenal lo. Iki sapa jenenge sampean? Aku jenengku asline Mac. Fashion. Saya biasa diceluk konyol. Kawane arek. Salah dulu. Saya ndasmu cek kata jalo iki lho ndas ya. Terus iki, situ ae sapa iki? Iku asline John Mas. Contoh. Tapi iya John. Gak ngono. Cetak por. Tapi Mas Joni dasmu, Bang Haji Terek. Saya kira ini aku burger ya. Waduh, tekon di inspirasi ini. Akal. Yo, iku lho jenenge kanca-kanca aku. Ah, ini lho rene burger. Iya. Lap. Ini lagi. Mang aku mang ngopi, Mang. Iya, ngopi. Kacak ngopi ket lungguh ya. Mangan sego goreng. Ono kucing kepedes. Motor. Iya, ini koser. Tambah joget apa sih? Gak masuk akal. Cur. Nah yo, jadi kucingnya nyowo songo. Bu, paling kali siji kuwi. Kali siji emang yo, iya terakhir paling. Iya, ya kayak ngono sih. Iya. Mana ngono? Iya, terus Nah. apa mang? Barang kucingnya wis iku wis mati ya. Sing dodol kayak takon, sapa sing ngobrol? Karena apa? Kucing wis mati gak tekan kucing ya. Lah ya tambah takut silang enggak apa-apa. Nah yo, Mang kanca-kancane padha goleki. Aku mang ngombe sego goreng. ngombe sing Iya. Mangan banyu. rasa apa sih kok gak? Sego gorenge kok pahit ngono. Salah uripku. Curhatan ini Curhatan. Iya. Kan gulone lho pahit. Ya salah digulonye nih. Iya. Lek pas kopi sing enak. Nek kapas Gulone sing kurang. berarti gelasé. Nek gak ngono banyu nih. Banyu nih kayak banyu klopo enak. Banyak kok. Iki tulisan apa? Kuwi lek kau oh enak. Iya. Apa mana iki? Iku sing berita anyar lho, Pak. Berita apa? Sing wong tuwek rabi mbek umur Rawan. 17 tahun ngono lho. Iya, sing wedok tuwek iku ya. Iya, tapi ono nek sing nyar. Apa mana? Nyar mana? Cilanange sing tuwek, Iya. wedoke sing nom. Lah kena silanang oleh perawan nom. Yo gak kuat. Ngawur ya bener enak-enak coy. Iya. Ya lek doke telu. Ndok apa? Dok iku lho, Dok dok ceplok, PT dok ceplok. yo telu. Itu jauh tapi Oh, para sana. beneran. Dasku kok Bete dasmu kan. Iki paling oke. dasku mek pawar lho. Iya, hilang. Lho ngene. Nah, wis Iya. ngene apik. Iya, terus Satu woy. satu. Pegel kabeh. Nyeturu. Iya. Iya toh. Amang bayar kontrakan rek 5 juta iku lho. Itu no. Itu Iki. Loh, 5 juta iki. Iki kontrakku dhewe 11. Oh. Biasa ngene ku larang, ngene arek-arek mek 5 juta gitu mek 11 lho.
Larang cong kan ku cok. Iya. Fasilitasi kontrol apa? Apa? Tikar. Lampu Klosok ya tikar. Ya aku biasa kan iku jadi. Eropa. Kau. Niku lho iki juritan. Ya iki lek apa jenenge ceritane apa kontrakane arek-arek iku padha anyar kabeh. Bae kepindho rene nang daerah Malang. Lek tutuk arah kono. Kono lho, mergan kene lho. Kono. Batu kono ya. Iku rumah sakit Islam Unisma ya. Ngiri, sak marine ngiri, notok nganan pertigaan kedua ngiri, terus Apa nih Joko Tengger iku? Tuh, Jawa Timur lah kene iki. Oke, dia. Tikuan UKS. Ono perlimaan, lurus, ono masjid, undak-undakan terus nganan. Apa nih iku? Sepedamu parkiran mlaku ore ini. Mbok wong. Lah apa wong? Wah, ngono jane. Iya, apa maneh? Apa maneh? Kontrakan nyari bingung kabeh, Bro. Tak kandhani ya. Iya. Apa-apa gak ono, kasur gak ono, klambi gak ono. Arek-arek iki jelas tuku klambine. Iya iki ya gatel kabeh nyar kabeh kowe. Aku gak biasa klambi selawe uang. Kompor gak ono ya, kasur gak ono, sampai kontrakane lho gak ono. Bingung kabeh. Kontraane gak ono. Iya. Tapi ono sing luwih apik, Mang. Tunggu gua iki. Iya. Wih, gawe gini. Gak sing episode wingi-wingi ngowen iki. Gak apa-apa. Sing arek wedok. Apa jenenge apa? Zaman saiki. Arek wedok jaman saiki lho. Yo, deloken ya apa videone ya. Saiki arek wedok sing remaja kok. Cok iki gerangi ya. Ngene lho, ngene. Nek arek wedok iku nyenengan. Lugu. Lugu. Apa lugu? Lugu ngene pring lho. Lugu. Iku rak lugu. Lugu itu sing kemanang sawah lunyu ditemok merocot lho. Biasanya kalau brojol mburi nanti cilik galak lugu. Apa iku? Walut. Logo itu sing nang embung-embung lho. Apa? Reneng. Yo iku. Arek-arek iki senengane drengesan ngene. Gak jelas hasilnya video iki sing mbok delok. Lho. Ya. Gak jelas ya. Ah, zaman saiki, Bro. Biasa. Ya udah is gini iki rada ngawur. Cek, be aku miring. Kecil lah. Kecil lah. Kacau ketan gue. Terweng. Cari sorot di wedok jadi. Lah apa? Apa itu? Awake. Wah, ini buka kabeh. Apa maneh? Aduh, bil. Iya. Sing kate kuliah nang Malang rek tak kandhani rek. Ojo ring ini. Ojo liwat Bali. Kandhani itu. Rek ramalan jadi. Ojo liwat Bali. Apa? Soale iku lho, Bali iku aduh. Oke rek. Bali ku akeh nganu nih. Akeh pantai nih. Ojo liwat Bali. Oh, kok timbangi mampir-mampir. Iya, entek kasih orang kasih Malang. kuliah nang Malang. Masalah itu Masalah itu maksudnya ngelek no Bali yo. Duh. Tuh Bali ku apik akeh pantene, wonge sangat-sangat. Keren-keren. Pulone ngene. Loh. Gini. Sret. Sret. Loh. Apa itu? Ini maka. Iki gantungan kelambi custom. Astagfirullah. Iya. Ya, tadi yo ngono rek. Indonesia iku gede. Sak piro gede? Sak menit. Iya, rek nang map iku rek mbok ngene-ngene yo. Toto gede tadi. Iya, ini sepekar iki, sepekar. Rek nang map iku ngono. Iya jadi iya. Nang HP sok ngono. Iya. Iya. HP iso ndelok iku. Indonesia dunia. Akhirat iso. Akhirat iso.
Wah. Jadi HP zaman saiki wis ngene-ngene iki. HP iki wis ngerebut kamera, ngerebut kalender, Kalkulator. iya, mari bojo balik mlebu nang HP balik. Rapi. Rasa Cek ta, mending ora. Kene mang hasilnya bahas temane opo iki? Kok jebus ngene? Lho, cedo. Yo cek itu mau iya jane ndawakno video iki. Piye iku lho? Wis suwe iku. Karno apa? Yo asal-asal ada sing delok. Engko kok disambung maneh ngono nang video. iya Selanjutnya ya. Berarti Oke ya. Das udah tak maju. Terus lo Oh, ada. Ya, dia maju bisa. Kata-kata aku sing ngene Apa? rekan. Kan. Lho, aku gandeng dhewe nek nang kene lho. Rambut tua bodoh sih rek. Pikiran Iya, abean apa? pinggir. Ya wis sementara sak menit sih ya. Ya, Semoga saya. Wis suwe heeh. Delok ya episode sak marine. Wis Iya. bengi ya aku kate mlebu sekolah. Mlebu sekolah bengi. Ya wis. Ya wis. Wis ngono ya, Dak? Ya, Sementara sak menit. wis ngene-ngene ae. Tapi konco iki nang kene kabeh harus mateni. Tipu Yo, kasih. Wah. yo Yo, sebenernya. yo apa jare? Yo ngene ya, sik aku sing pamit. Oh yo. Aku pamit sik yo. Nanti pamit nanti. Ya pokoknya rono lho. Ya, Yo, sementara aku sih. ngono sih yo. Ya wis. Mikol. Wis apa? Wis opo? Wis opo? Nang mau pakai. Wis opo? Oh, Udah kali ya. Golek buku kan. Yo iya. Iya. Jaga gak sapu ibuku. Yo wis sakene yo wis yo. Bye bye.